Lah iki apa to catetan sing tak goleki. Iki wong do dandan awak seminggu iki mlebu sira lupa ngono pitu wong songo. Darmaji sakit pinggang 50.000 wis lunas. Darmono sakit pinggang 50.000 wis lunas. Parjo dandan tangan 100.000 iya wis lunas. Bejo sarap kejepit 300 ijebon. Aduh wis jenengane bejo niku jeh loro ngono ibon disane. Oh diluni Parmi sikil kesliyo 50.000 wis lunas. Selamat opo iki ceblok saka wit jenenge iki kae. Ceblok saka wit 150 wis lunas. Parmono susah kentut 300 lunas. Dul kemit ambeien 500 kayak bayar separuh. Saiki iki sabar. Darah tinggi 100.000 wis lunas. Lah yo jenenge sabar. Ini kok darah tinggi terus dipuntalke yo. Oh. Sebenarnya ini bisa wis cukup kena gawe belanja gini Sitoples Suboto. Iki arek boleh sanggup foto kan seminggu muga-muga wae akeh wong bobrok. Kan ya lumayan. Nek nambahi omsetku. Wah, ini iki. Kayak aneh sih. Kesliyo ini saya tak kali 200. Dan boyo ini 300 ya saiki 100. Botol untu 500. Ambeien biasanya ambeien itu jarang. Ya oke ya kita ambeien skip. Darah rendah tak kawin usah. Nggak ya lumayan bisa. Ngono kok arep dunia ini aku lawan lulusan PT Pijet Tejo Sumoyo arep saingi tak kecamatan abot lawan aku. Mereka belum dandan ke tangan atau dandan ke boyok tak istirahat sih baik. Apa ya? Nah, tenan toh. Pancen dukun pijat paling kondang kok. Iya, Bobo.
Sugeng, Mbah. Alhamdulillah sugeng. Lah, ini arep ana perlu boleh. Tuku semen, Mbah. Kena awakku remuk, makane aku arep servis awak. Lah kono aja dadi tukang pijet porang. Ya ije. Lah iya. Biasa dirasake apa nih Le? Wah, Mbah. Aku cukup ngisor sak pucuk ya kan bumbunan ngene iki. Sian puwek kabeh, Mbah. Remuk awakku iki. Lah wis remuk kabeh lha emang kerjane apa? Kok kerja piye to, Mbah? Iki mau ceritane ngene. Aku kan ra duwe. Makanya aku berusaha golek duit. Nek wong duwe duit kan kudune ya kerja to, Mbah. Nek ra kerja kan ya ora bakal duwe duit kan ngono. Makanya aku golek kerjaan. Alah, ngalor ngidul ngetan ngulon golek kerjaan ora enek, gitu. Malah ketemu jalan pintas. Ya jalan pintas ini ngendi kuwi? Ya maling to, Mbah. Ayo pantesan tukang kowe maling. Ya yo. Terus kimang aku ketangkep warga, makanya aku digepuki sak kucur sampai koyok ngene. Aduh, Mbah, ndang pejatono ya, aduh. Iya Le, engko lek tak pijet ning kono kae. Ning ngene Le, iki kan wis arep mlebu bodho. Saiki regane mundhak. Mundhak. Lah kok kaya sembako wae to, Mbah? Jane pejetan iki biyen ora acet to regane. Kuwi nek wong pijet sing liya-liyane nek ning ngene mbahne. Iki mundhak iki. Lah pejetan nang kene karo liya-liyane apa bedane to, Mbah? Niki serba bisa pijetan opo wae. Lah contone? Ya iki Le, contone kesleo. Kesleo Ringan tak melu muda. Yo dandan boyok. Dandan boyok muda. Dandan boyok ya muda iki. Muda. Motol untu. Yo melu muda. Iya. Sing ora muda siji Le. Apa? Ambeien. Nek cara ngene iki yo nek akeh aku. Ning ambeien ora ono saiki. Lah yo ambeien tapi kan bukan kriteria aku kabeh iki. Kesleo iya, loro boyok kabeh, loro untu barang. Muda. Yo muda. Dandan awak nek borongan malah luwih murah Le. Ngali omah, opar pijetan seborongan barang. Ini Pak, wis barang terus yang biake aku dhewe suara betah wis pokok piro tak transfer sementing awakku ki kondang marekno suara betah Gampang. malah mbok peroi rego yo ngene. Rumahmu mangan ning warung kok. Ya tak delakane. Wis Le. Tak delakane sih. Wah. Kok parah iki Le. Kalian kok. Wah, berat iki. Wis Dan. Wis ayo ono. Parah Le. Kene Pak. Iya. Lagi rumah mau tengkorak lagi. Oh, jangan-jangan si kiramu dari dhuwur. Ya tengkorak. Lah iki arep sing cepet apa arep sing suwe? Sekarang enggak, sebenarnya cepet soal kabeh iki. Oh ya sik Le tak kok kasih. Yo. Mbak, cepet kok, suwe men juga biasanya ngendi. Ya Le, teman-temannya si maling men ndak kongko Le. Buka kok tenan. Kuwi kepepet. Wis sing tenang Le. Wong mesti nek pijet iki mesti mari. Oh iya toh, Pak. Iya. Wis Le, siap. Siap toh, Mbak. Depan orang apa lagi kok.
Hah? Lah kok bobot barang tuh, Bang? Teman sama masang pelapon dia. Sing tenang le. Mari kok mari. Lah kok ada derei openg barang iki? Iki sing jenenge paket lengkap. Terus gua lah karemu langsung tewak udah mari. Tak golek sing rada ini kok apa tambah nyonyor lho. Malah wedi aku iki. ya wis ora ndang mlumah ngono tak derekani sih. Ngono. Ya ya soalnya mengagang rotirane Lah ya toh. Jan iki pecetan apa kabaran ora suka mekangkang biaran kayak ngene. Cuk. boy ya member dengan sekolah ini sih cak bol-bol ini melu metu wis cari nemen apa Ngono Mbak. Emang siang lawan lho. iya ya alon iki Ora kok. Bocahke tuh Iya. Weh, Mbak. Apa mau? apa mari kurang ini Ya sih. saya enggak presisi mulai tak tembeli Yo. Masang mancing kok tempel barang. Apa meneh kuwi? sing tenang oh iki lho men ra bocor Coy. akhirnya rampung tenang sih gini saya tinggal bagian dua apa nih nih dirasa ya Yo kabeh banget paling-paling ya biasa tok. wanita ya Yo. dia selalu menyacik tak kayak gitu deh Lah apa meneh kebagi? Kok ngolot barang? Wah, ya pantes sing ajar mesti nemen iki. Oh. Jan ora lot belas gitu. Karo masa iki gawe cagak kok piye jan? Jadi tak terani sih tangane. Normal. Tangan normal le. Ayo. Dasi wae. Iki sing jenenge alat terbaru ya sing iki. Mantuk to le. Hah? Lah kok sungguh bedil-bedilan barang kan? Iki alat sing terbaru iki le. Ngono. Iya. Ya wis sekarang penting mari. Lagi ke aku gak kira bakal perbanding gitu
Bisa perban opo ini. Lah yang ini mau kan aku pengen pedanan gue sing asli malah ora enak mbah. Cari apoteknya tutup. Ya wis, enak perban pelakon tak gawe wae. Oh. Terus iki piye? Ijek. Yo iji ya, ora iji perpotel ndasku. Maksud iki larane iki lho. Yo satu mendingan mbah. Tanpa enak pol iki. Saiki gak kenceng sithik. Ora, wis. Wis iki ngene kepala wis. Saiki pindah nang untu ya. Iya mbah. Wis ora ana. Jancuk iki. Terus diandana awak rapat enak, ngono bari larang.